Ketemu karo videoku meneh ibu rumah tangga sing saben dinane ning jero omah terus. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Wes pokoknya sing tak jaluk aja bosen-bosen besti delok videoku sing kuwi-kuwi wae. Lah piye meneh bes jenengane ibu rumah tangga sing bendinane ning jero omah karo anak siji ya sing ngene iki besti. Seperti biasa besti iki videone iki tak mulai pas anakku wes bar mulai saka sekolahan sekitaran jam 11 luwih ngono kuwi. Iki mau aku nyapu nggon bagian ruang tamu dhisik besti karo nggon bagian teras. Terus aku beresi tas anakku lagi mau wonge yo nomo warnai barang ngono kuwi besti lagi tak beresin sisan bar kuwi aku beresin nggon kamar bes iki mau iso toko tak tinggal ngono wae besti pas ngeterke anakku sekolah jadi durung sempet tak beresin makanya iki tak beresin saiki sisan bes pokoknya aku nak beres-beres ngene iki wayahan bes ora terus kudu esuk ora terus kudu awan kadang nak lagi males yo ora tak beresin bes pokoknya aku nyantai bebas los. Oke besti kembali lagi ke video bes kisah bari aku nyapu jogan ki aku langsung arep memeni sandanganku besti ki sandanganku tak kombedi mau iso wis tak hengeri sisan dadi iki aku ngerek gantung kayak ngene iki besti sandangan teles wis bar tak peme besti ki lanjut aku arep gelar karpet bes soalnya sandangan sing garing wis do njaluk dilempiti lagi nglempiti rong anduk hawane wis kerasa panas banget besti makanya iki kepase tak uripke dhisik ben hawane rada adem ben betah lah nglempiti sandangan soalnya nglempiti sandangan ngene iki nek ora dipaksa tenan akeh malese bes kadang ngono kuwi sek dijarke nganti entek-entek dhewe engko bar ketumpuan sandangan anyar meneh. Oke besti iki videone tak persingkat meneh lempitan sandanganku kabeh iki wis bar wis tak tumpuki rapi ngene iki ngerek nglebokke ning lemari ya wis ya bes videone semene dhisik sesuk sambung meneh.